wabarakatuh. Sugeng enjing siang wonten sedaya. Ingkang kinurmatan Bapak atau Ibu para kadang sedulur saha para tamu undangan ingkang kinasih. Alhamdulillah puji syukur kita panjatkan dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan hidayah ilahi. Saengga kita saged kempal wonten ing papan punika kanthi sehat walafiat. Shalawat saha salam mugi-mugi tansah tercurah dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulawarga para sahabat saha para pengikutipun ngantos dinten kiamat. Bapak utawa Ibu para tamu undangan ingkang kinasih. Wonten ing kesempatan ingkang sae menika kita sedaya badhe ngawontenaken acara titeben kangge Ibu ingkang badhe nglairaken putra atau putri ingkang kinasih. Sadurunge kita mlebet ing acara inti, monggo kita sedaya mirengaken lantunan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe diwaosaken dening Bapak Ustaz. Matur nuwun dhumateng Bapak Ustaz amargi sampun ngaturaken ayat suci Al-Qur'an ingkang syarat makna. Acara titeben punika minangka tradisi Jawa ingkang nglambangaken dedonga lan pangarep-arep supados ibu lan bayi ingkang dikandhut tansah pinaringan kesehatan lan kelancaran ngantos lair kanthi slamet. Punika rangkaian acara titeben ingkang badhe kita saksikan bebarengan. Siraman. Para rawuh, monggo kita awiti acara titeben punika kanthi siraman. Kula sumanggaaken Mbak Syifa Fatimah Zahra badhe nglakokaken siraman kanthi ngagem banyu suci. Siraman punika nglambangaken penyucian lan kesucian calon ibu lan bayi ingkang dikandhut. Nglebokake endhog pitik kampung ing pinjunganipun calon ibu. Ingkang salajengipun nglabokaken telur ayam kampung ing pinjungane calon ibu. Telur ayam kampung punika nglambangaken kesuburan lan kemakmuran badhe ngebokaken telur ayam kampung ing pinjungane calon ibu. Dadi busana kaping 7. Salajengipun kita badhe nglakonaken dadi busana kaping 7. Dadi busana kaping 7 punika nglambangaken 7 lapisan langit lan 7 samudra ingkang nglambangaken keselamatan lan keberkahan kangge calon ibu lan bayi ingkang dikandhut. Bapak utawa Ibu kula badhe takon sampun pantes napa dereng? Medhot lawe. Ingkang salajengipun kita badhe nglakonaken medhot lawe. Medhot lawe punika nglambangaken pelepasan saking bebanten lan kebebasan kanggo calon ibu lan bayi ingkang dikandhut. Calon eyang putri nggendhong klapa gading. Salajengipun kita badhe nglakonaken calon eyang putri nggendhong klapa gading. Klapa gading punika nglambangaken kekuatan lan kesehatan. Calon bapak mecah klapa gading. Ingkang salajengipun kita badhe nglakonaken calon bapak mecah klapa gading. Mecah klapa gading punika nglambangaken keberanian lan kekuatan kangge calon bapak. Milih sega kuning. Salajengipun kita badhe nglakonaken milih sega kuning. Sega kuning punika nglambangaken kemakmuran lan kesejahteraan. Dodol dawet lan rujak. Ingkang pungkasan kita badhe nglakonaken dodol dawet lan rujak. Dawet lan rujak punika minangka hidangan tradisional Jawa ingkang nglambangaken kegembiraan lan kesyukuran. Mugi-mugi acara titeben punika saged ngamelaken lan nggembirakaken sedaya. Kula ngaturaken matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun ngersani lan ngiringi acara punika. Wonten ing kesempatan punika kula aturaken panjenengan sedaya supados ngiringaken doa saha pangestu dumateng ibu hamil saha jabang bayi ingkang dipun kandhung. Ingkang badhe dipun aturaken dening Bapak Ustaz. Mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala paring berkah dumateng ibu hamil saha jabang bayi ingkang dipun kandhung. Mugi-mugi jabang bayi saged lair kanthi sehat sae lan sempurna. Kula nyuwun pangapunten menawi wonten kirang lan kalepatanipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.